Aku munggah lho kok kecantol brondong. Endi? Iki. Iya ta, Mas. Tanganku digeret. Tangannya sampean gerek ta, Mas? Sing geret iku tangan Mas apa sampai yang sing geret? Tanganku kecantol selerekan. Selerekane lho nduk cepitan mi lapo kok. Monggo jenengan mi. Monggo. Kok gak bongko konan. Nang kono ketemu nang kene ketemu. Rupane kaya walang sangit. Disi ayu. Lho alang nggih Bapak. Bapak nggih. Laris. Mi. Nggih. Iki lho delok mek wong ayu langsung oleh aku. Iya. Percaya wong pake kurang tok kataran. Ojo ngawur. Lho iki lho. Alah gak ayu ritek ya tapi ya oleh pelaris. Lho piye? Padha oleh. Dua sekaligus. Lho iki lho. Kok gak katut sehari-harine biyen mbokmu mendem. Nggih, saderengipun dalem maturaken sugeng dalu Gusti tak tambani sik rejeki maneh. Matur suwun. Dasar. Lho, masih aku elek ritek kan yo. Pelaris terus to. Dasar Jarene kowe ayu. wanita penghibur. Lho, pengantin ya menghibur, mau menghibur masyarakat sakmene kae. Ayo. Seje ambek aku. Apa? Aku wanita baik-baik. Bojone CEO. Loh, Kok gak tolong delok drama Korea iku apa? apa? CEO. CEO iku apa? Wah. Empuh. Wes akeh. Bingung aku. Nggih saderengipun dalem maturaken sugeng dalu. Oke matur sembah nuwun, boten supe dalem maturaken kagem Bapak Kepala Desa. Sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun, ugi matur sembah nuwun dalem maturaken kagem Bapak-bapak panitia. Matur sembah nuwun ugi Bapak Wongso. Sugeng dalu Bapak. Bapak Yono kalian Ibu Sugeng matur dalu, sembah Pak Yono. nuwun. Nggih. Ugi masyarakat Bangsa Wetan sedaya mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun utawi ngerawaken sedaya kru rombongan ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang lan boten supe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho kandhani elek ritek ya akeh sing goleki. Iya gak apa-apa, pakaianmu anjane kaya ngono. Lho elek-eleke sepur ya akeh sing ngenteni. Delon penggemarmu kuru kaya kerupuk kulit lho, gak kuat ngadeg. Nggih monggo Mari mari. aku bagian kene ku lak del. Apa kuwi? Ya mbo. Monggo. Buktine peno salame gono sing jawab siji mek sing salam mamiyok ta. Terus? Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Kurang kompak. Ditanggapno ludruk larang-larang kok gak gelem gue ngono. Dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum Jamian piye, Wan? warahmatullahi wabarakatuh. Heh? Iki apa buka? Tak kempit ya sih. Di jam sareng-sareng ngaturaken sugeng dalulan. Salam. Lho kaya banci tambahan aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu katur jenengan sami. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Matur sembah nuwun suwane channel YouTube ingkang meliput dalu menika.
nggih kagem channel YouTube-nya Mas Dion MKD. Ugi niku sebelah niku matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV nggih Mi. Dan kene Budi Wijaya TV wonten film humor komedi pendek juga ada ludrukan nggih wonten terbaru yuk campur sarine delewung. Lan apabila jenengan pengen pirsa sejarah pengalaman saking keluarga seniwati langsung kemawon wonten channel YouTube Gundul TV. Yuk nggih padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari ugi mboten supe ngaturaken sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Mami nggih. Saking Sabu Lamongan, Laban, Brikang, nggih Domas, Tran Jatim matur sembah nuwun rawuhipun Lamongan Tikung, Abah Kusnan ugi Bapak Kuswanto matur sembah nuwun. Umi Kenti sekeluarga matur sembah nuwun rawuhipun ugi Umi Balung Mojo. Salam sugeng mirsani lewat channel-channel YouTube yang di depan. Juga ada saking Bolo Bongso, salam satu jiwa katur jenengan sami. Matur sembah nuwun Bolo Bongso. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mami. Saderepun diwiwiti Bedayan Sekarsari sesarangan seniwati keluarga dalam ludruk Budi Wijaya. Duo personel, duo PT Anggrem. Ayo. Siap. Saking Trans Sugeng Dalu. Mari matur sembah nuwun katur jenengan sami kata pemirsa di pagelaran akbar Budi Wijaya. Langsung kemawon anak-anak dhewe diceluk yuk. Primadonanya Budi Wijaya ning Bella Senggawati ning Adis Arista semonggo. Duo mahasiswa katur jenengan sami temriki. Sugeng dalu maru kula sampun rawuh. Sapa marumu? Iku Bu Wongso teko. Aku dimasakno rawon. Aku terus rono nginep. Mula piti Anggrem jamian selikur dina katiku ayam sakniki nyandhe Pak Wongso pokoke jos. Sak lembar godhonge karo raton sabar ngomong putra nang jombang mampira sengon lemang kena akeh wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Sampun temriki wonten Mbak Adis kali Mbak Bella sugeng dalu matur sembah nuwun dilajengaken monggo. Di belakang ning Adis Arista akan saya tampilkan si cantik jelita ning Dias dan ning Kiki Amelia. Apaan? Luwe setrum kumuten. Luwe kok njaluk aku mbok kira aku mbokmu ah. Sugeng rawuh dalem maturaken kagem penggemar setia saking Dawar Merayu.
Alhamdulillah. Langsung ke pamon sabaripun Mbak Bella. Sing duwe swara mas Sanana Disco Hanifah Daneng Marsa Aulia. Duo Asam Murad Ning Sanana sampun hadir di sini. Bojo tuwa aku akeh sayange. Sabare Mbak Marsha kali Mbak Sanana Disco katur ngirangan sami monggo dipun lajengaken. Manise Jawa Timur ning Putri Agung Sedayu ning Ngantika Dimasari. Sinden sing semelohe. Ugi matur sepanuwun katur kru tim pedhot jalur langit yang sudah menyaksikan Dek Kaji Songo Sugeng Dalu. Tak rewangi sing duduk sumur metu sumbere ra melu ngombe. Ternyata wis mari. Horke Jawa Timur ning Ika Rempong dan ning Ranging Asmara. Ika Katarakwati karena pakai kacamata. Bumi bangsa ketekan Ika. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Rizky. Trans tersisi ojo kuatir. Iku gak tersisi terjepit.
Sabaripun Mbak Kristi kali Mbak Yuni. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu dan Ning Mariati, 3 seniwati sekaligus. Sabaripun 3 serangkai Mbak Susan, Mbak Titin kali Mbak Marimar langsung kemawon pemain sinetron yang cukup terkenal di layar TV Anda. Ning Endang Sukendut dalam sinetron Kejamnya Ibu Kandung. Kejamnya Ibu Kandung. Ning Sartini Siluman Landa. Blas kok dikira wong loro ki pitik babon ngono. Sugeng rawuh kula aturaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan, Ibu Mary saking Mojosari, Ibu Irma saking Jombang. Ayo rek senggakane sing rame. Menika kalau mau sesarengan oleh artis Bedayan Sekarsari saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Sepina malih matur sembah nuwun soane para warga, para tamu ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Blender yuk, mengguri yuk. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga. Monggo Mas. Ayo terang-terang aku udah
Sepeda malih matur kunjuk dumateng para rawuh matur sembah nuwun. Katerjenengan sami bangsa wetan bergoyang. Ayo Cak. Aku tak mepet gini ae. Ya. Setia Mas. Setunggal tembang sak bendina katerjenengan sami sampun kapira. Pamudutan sambel kemangi. Buyono sambal kemangi. Oh ya. Sampun kapireng tembangipun sambal kemangi.
Inggih menika kala wau petetan saben bedayan Sekar Sari kang dilajengaken sedaya keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Wara-wara yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Sering suka kudeling lan waspada bejo-bejane wong lali di bejo sing eling among rasa ki among wektu jumbo kali kanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser merinti di malam hari Lan kula ning Ika Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.